gesek nang emere mbahku. Glendok ngomong-ngomong aku ning omah duwe pompongan akeh lho. Loh, kok kowe duwe pompongan? Kowe tuku jok det wong tuwa ya. Sorry no, aku iki kreatif. Wingi iki aku ben mulai sekolah. Aku golek rosokan, tak lumpukne tak ijolne nggone Santoso Rasa. Lah duite tak nggo tuku pongpongan. Aku jos ora ngandalke duite wong tuwa. Terus gandas rek. Kebetulan aku nang omah ya duwe pongpongan, Gong. Kok kowe yo duwe, kowe ngepet to? Epet gundolmu kuwi. Aku ora kalah kreatif. Aku dhewe wingi golek glogorkan linjo. Lah linjone tak lumpukne, tak ijolne ning tukang ngemping. Duite tak nggo tuku pongpongan. Wah, ade padha-padha kreatif do. Ya wis to sik. Aduh toh, Gong. Tos ora kena. Ambuk. Telu. Aku ben mulai aku Duite tak nggo tuku pongpongan. Telu. Duite tak nggo tuku. Duite tak nggo tuku pongpongan. Telu. Detku tak nggo tuku.